sik. Satu. Ngendi ana anak wani marang wong tuwa, yen nganti ana 1001 sing wani. Ngendi ana anak lali marang wong tuwa, yen nganti ana 1001 sing lali. Suwarga ning donya ana sukune wong tuwa, wong kang tu setya gedhe ganjarane. Rama ibu ngapurane aku, yen ana salah lan luputku, tak rumangsani aku duweni dosa nganti seprene isih krasa ning dada. Tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa, mugi enggal entuk paring pangapura, urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Ngendi ana anak wani marang wong tuwa, yen nganti ana 1001 sing wani. Ngendi ana anak lali marang wong tuwa, yen nganti ana 1001 sing lali. Suwarga ning donya sukune wong tuwa, wong kang tu setya gedhe ganjarane.
tansah donga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya ngendi ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing lali suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane aduh Rama ibu ngapurane aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti seprene isih krasa ning jodoh rina wengi ralali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya ngendi ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing lali suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane ya sambil menunggu artisnya ini masih persiapan dulu kita isi lagu-lagu Jawanya.
Masih bersama New Kalista. Di zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak opendi saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biyen ninggal janji saiki apa lali ning gunung tak jadongi seko yen mandung tak silih caping gunung syukur bisa nyawang gunung bisa dadi rejo dene ora ilang kowe padha lara lapa ayo yo masih bersama campur sarinya Indonesia New Kalista kerja bareng dengan streaming video syuting Tresno Studio. Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biyen ninggal janji saiki apa lali ning gunung tak jadongi seko jagung yen mandung tak silih caping gunung syukur bisa nyawang gunung bisa dadi rejo ini ora ilang kowe padha lara lapa
Ya, sambil nunggu artisnya ya. Kita hibur dulu bersama Ridi Rangga Channel. Gubuk Asmoro, spesial buat Bu Siti dan Mas Kosim. Beserta Mas Arif, sekeluarga. Ayo yo, yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cekak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae aku andong tresno tanpa bantal tanpa kloso kot abote ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti kekatrina catatan sakjroning ati katan luntur saya merahati aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara yen lewat aku kelingan gubuk kae yen tak goleren ning cekak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae aku andut tresno tanpa bantal tanpa koso
tetan sakjroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara sing kuning iki khusus MC pokoke ora oleh dicilih gedhe khusus nggih Bang Redi Rangga sampun ngersakaken lelagon gubuk Asmara Sragenan. Monggo Mas Pandu, Mas Nur kai manis sik. Mbak Dinur manis dituruti Pandu gen semangat. Mbak Eka karo bapake wis ora usah diperintah karo bose Mbak Ngedek. Manis spesial buat Mas Pandu. Kerjane gen semangat. Jaluke manis. Mike cekel ya. Karo bapake sing oh iya. Monggo saderengipun kok rapik suarane men kurang mantep iki. Cek. Satu, cek. Iya. Mbak Eka cekel mikir. Manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng mamis yen mesen manis ngungkuli madu kaya bisa ngrontoke jantungku Yo yo. Satu cek. Satu cek. Satu cek. Bahasa dikok ya. kowe wong manis dasare prasaja pasar turimas ning Surabaya aku ngerti sampeyan bengi sapa diiris-iris aduh dek gulane Jawa
Menika kula matur agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Menika sedaya ingkang sampun rawuh kula ing mriki minangkani pambaharipun campursari Kalista, pametri ing budaya campursari Kalista ingkang sawetawis wanti saha putri putra kakung mugi saged dadosaken rena ing penggalih. Menekaten badhe ngaturaken atur pambagyaja kalujengan campursari menika kanthi kairing gending ungeling Ibu Pertiwi Rumin. Semonggo kadang mengantimenipun kadang kula nem Dimas Pendi kawula aturaken menika kangge ngiringi murawakani ngaturaken pambuka. Monggo diajeng lina kasuwun anggeraken tata ajaranipun pambuka campursari Kalista dipun dukung kalian video syuting Tresno Production ingkang mijil wonten Jalan Muhammad Jupri Lorong 19 nomor 12. Maka Pak Sugeng Rawuh, artis yang sudah terkenal dari Jawa sampai ke Makassar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman kawilujengan saha kasarasan mugia kajiwa kasarira tumanduk kula lan panjenengan sedaya. Maligador konjuk wonten ngarsanipun ingkang hamakukatin ulah punika ingkang kagungan telem menika Bapak Kehormatan panipun Bapak Kosim Sariki mewah Ibu Marsiki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi nahmatuhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi minas syururi anfusina
wa min sayati amalina mahyatillah fala mutilala wa ma yudlu fala hadiyalahu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadar abduhu wa rasuluh. Para bini sepuh sesepuh haji sepuh pepunden sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes kawula pundi saha dumateng para tamu kakung mewah putri ingkang pinengku ing pakurmatan saha dumateng para priagung pangemban pangembating praja kasyatraning negari ingkang dados pandam pandumping kawula tasih ingkang satuh kawula tresna. Langkung-langkung wonten ngarsanipun para alim ulama, para santriwan santriwati, para hajah tuwin haji, ugi para seniman ingkang rinten kalawan ratri ingkang tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi malikatur kunjuk wonten rasanipun ingkang hamaku gatrining kapanjenenganipun Bapak Kosim Sarikin miwah Ibu Marsiti menika kula ing miki minangkani pambiyaning adicara campur sarinya kalistan ngaturaken sugeng rawuh para tamu sedaya. Lan ugi boten katepen sapadha para kadang tresna muda werda ingkang sinudarsana. Monggo kanthi asma dalem kawula dherekaken ngaturaken manungsa puja puji syukur wonten asmanipun Gusti ingkang ngurbaning dumadi. Bilih punika ingkang sampun ngaturaken kathah-kathah kenikmatan dumateng kula lan panjenengan sami menika kenikmatan iman, kenikmatan jasmani, kenikmatan rohani, kenikmatan kesempatan sehingga kula panjenengan sami saged makempal manunggal nyawiji wonten dalemipun Bapak Kosim miwah Ibu Marsiti. Nulike panipun Bapak Kosim Sarikin miwah Ibu Marsiti nimbali panjenengan kula sami dipun aturi marak suwan ngabiyantara wonten mriki sampun saged netepi dharma-dharmaning asepuh ngantos 17 amiwah putra putripun ingkang kinasih menika Bagus Bribda Arep Prasetyo putra saking panjenenganipun Bapak ingkang kirmatan almarhum Bapak Suparno pasangan miwah Ibu Marsiti ingkang sampun kajinantuk rami dumatemanipun Diah Kusumaning Ayu lho nika Roro Ayu Apiska Dwi Syahra putri saking panipun Bapak Ilyas miwah Ibu Hamlina menika sampun dipun aturi nyatat nikah menika dinten Senin menika surya kaping setunggal tabuh sedasa wita wonten gedung serbaguna Balai Aperda Arepola menika jalan Arepola nomor 99 Ertasning Baru Makassar Sulawesi Selatan. Para tamu sedaya ngaturan ngunjuk atur teman-teman sedaya. Menika ngaturaken sugeng lelenggahan kanthi mardu-mardikaning penggalih. Soho sinambi lelenggahan. Mirsani campur sari Kalista kerja sareng kalian video syuting Tresno Production lan ugi menika seni tari Sanggarias Redi Rangga Channel
ingkang mijil wonten Jalan Poros Karyango. Menawi para daya hamba bilih kula ing mriki pambiripun campur sari kalista. Casulipur batang para sedaya mbok bilih kirang branane pagriban saya. Sakirang nuju prana. Mbok bilih enten ketakan teman kula matur kula pribadi bangsa. Pimpinan campur sari kalista ngaturaken agunging pangaksama ingkang agung. Nggih matur sembah nuwun. Nun nggih walegah pertama saya kula ing mriki badhe ambuka parwane campur sari kalista. Kula nyuwun donganipun kanthi waosan basmalah sesarengan. Mugi-mugi adicara purmadya ngantos wasana tansah manggih rahayu kawilujengan kinebihna kalis ing rupida lan sambikala. Jenaketnya suka ing basuki kula nyuwun donganipun almarhum Bapak Suparno bin Sumo Karyo kanthi waosan suratul Fatihah seserangan. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa abihi wa pu'anhu khususon illa rohi Bapak Suparno Sumo Karyo illa hadratil Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iya kada butuh iya kada setagi bidina sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. Amin. Lagi mereka nanti cara campur sari bari kula hambuka pagelaran wiwaraning campur sari Neokalista kula ngasta catur widya wati sarati badhe kula temaken setunggal mbaka sawiji jengkar saking sasana palenggahan. Monggo. Ha. Hei. Nggih menika kula ngasta catur widyawati sarati setunggal mbaka saji bali kula aturaken jengkar senging sasana palenggahan urut ingkang papan atas saking mriki menika panipun artis ingkang sampun kondang kaloka Mbak Asugiem Eplekadut kalwati jengkar saking sasana palenggahan. Mereka urut mereka status Mbak Sugiem janda anak 2 aset rumah ukuran 3x2 di Sudiang tapi RSS masih nyicil. HP merek OVO tipe 12803 harga 2.300.000. Status janda yang minat hubungi Bang Jo. Artis yang nomor 2 masih muda, namanya yang terkenal Syahrini
Asri Dwi Ajunda AMD ahli media, status sudah punya suami, anak 2, aset rumahnya 2, uang tabungan di ATM BRI 79 juta, di BNI 43 juta, di Mandiri masih kosong. Masih hutang motor Mio, setoran baru 7 kali, uang muka 800.000, ambil 2 tahun. Kita undang nomor 3. Kita kenalkan artis yang sudah terkenal di Kota Makassar, Hega Sanjaya Lopez. Ini artis yang terkenal, kawannya campur sari Kalista, kawan kotak. Status sudah punya suami juga, anak 3. Aset rumah, fasilitas lengkap, ada kolam renang, kamar mandi, kipas angin semua lengkap, ATM hampir 53 juta. Motor Vario warna biru sudah lunas. Utang dari Banjo, nyicil. Uang ATM di BRI berapa? 100 juta, 115 juta. 1M. Artis yang terkenal yang sangat viral sekali, Mbak Luna Maya. Yang terkenal panggilannya Mbak Linda. Luna Maya, artis Kota Makassar. Orangnya rendah hati, cantik. Rumah sudah punya sendiri. Ya, sudah menaikkan orang tua naik haji ke Mekah Al Mukarramah, dan juga punya aset motor baru Vino MX ada. Langsung saja kita buka lagunya. Pepeling sudah standby semua. Dari pertama saya menika kula ngasta Catur Widyawati Sarati sampun kersa jumeneng, sampun cengkar saking sasana palenggan. Malekaten berlegah pratap saha ngaturaken juga nglenggahan kadhe margi-margikaning pekalih sinambi mirsani campur sarinya kalista. Menika monggo sareng-sareng kalian ndedonga mugi adicara para madya ngantos sono awal hingga akhir lekas ngantos pungkas tansah manggih rahayu kaljan hambuka pagran campur sari kalista kanthi gending pepeling. Semoga
Nggih, matur sembah nuwun menika sampun dipun purwaken niat acara menika acara libur menika acara suka parisuka saking Yukalista Entertainment kerja sareng sekalian video syuting Tresno Production kalian seni tari luwih menika Bang Randy menika maksudnya Kak Isik Mbak Eka menika bajing loncat suwerung tahu tak kei pandu mau wis bajing loncat nanti jaipong ke wah tak cek ke ada kendang dari Jawa baru naik pesawat turun tadi pagi ini ada Lapindo juga sudah ini nanti tolong artisnya kalau dapat saweran taruh di piring ya jangan diumpet di gembol nanti bagi sama rata supaya tidak ada jenjang kecemburuan sesama artis pokoknya taruh sini kalau ada rezeki tapi jangan mengharap ini jualan karena masih pada sepi dan masih hari Lebaran Idul Adha maka sabar dulu tadi saweran sudah dapat 100 enggak apa-apa biar sepi yang penting tetap semangat pokoknya jangan kendor sugeng rawuh teman-teman pun Paguyuban KPJ Sulsel nanti Bapak Ketua Suripto saya kasih waktu walaupun sepatah kata untuk mengucapkan selamat kepada adik kita yang telah resmi pernikahan tadi pagi alhamdulillah luar biasa ini dan juga Paguyuban KPB Sulsel juga hadir dan juga KKSM saya ucapkan banyak-banyak terima kasih tentunya yang sudah berkenan hadir dan juga Paguyuban Srimoyo saya ucapkan terima kasih atas kehadirannya telah memberi doa dan juga PKJ juga saya terima kasih dan Margo Utomo yang dipimpin beliau adalah Bapak Suharsono terima kasih dan seluruh jajarannya yang sudah berkenan hadir saya ucapkan banyak-banyak terima kasih kijing miring ayo Mas Sutik yang request bajing loncat kok Mbak Eka yang nyanyi requestnya saweran sudah masuk sate di depan boleh iya mana Mas Sutek cek bajing loncat astana tunggu ada gangguan teknis sedikit nah pada lampunya kesambar sama tukang jajengan enggak apa-apa yuk mulai lagi bajing loncat
Sute Selesai boleh dari mewakili dari SH Terakhir Ranting Talo cabang Makassar Kijer Madiun Ketua Pusat Kang Mas Raden Murjoko selamat datang Pak. Mana maksudnya? Ayo. Ayo. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, Iya, terima kasih. Inilah tadi karena saya dulukan dari Bang Sute mewakili dari SH Terakhir Ranting Talo cabang Kota Makassar Sulawesi Selatan pusat di Madiun. Terima kasih tentunya sudah kita hadirkan lagu buat beliau. Semoga senantiasa diberi kesehatan dan diberi umur yang panjang dan diberi rezeki yang melimpah dan lancar. Amin. Langsung saja requestnya Bapak Lapindo. Sabarannya sudah masuk Mbak Lina. Sinom rujak jeruk. Wah. Ini mewakili dari KPJ Sulsel
Sebentar siap-siap. Lagunya tidak lain lagi adalah Tambal Ban. Dan juga ada lagu Cinta Merah Jambu. Didendangkan artisnya KPJ, yaitu Mbak Indah. Wah, betul 300.000, alhamdulillah luar biasa, lemah-lemah terus. Sing kuasa sing bales. Iya wis tak serius nombak jeruk piye to? Iya daru dicari. Sinom rujak jeruk lagu tahun 79. Tapi masih ada. Tunggu sabar ya baru dicari karena ini pelajar baru ini. Pemain intinya main di Topoyo, Jembrak main di Bulukumba. Yang satu main di mana ini? Trandra Lili. Tidak ada pemain, sabar. Karena banyaknya acara ini sampai tanggal 29. Ini dari Jawa, ini player tapi ya biasanya ini pemain di kapal Pelni Kambunda. Ini turun di sini lagunya biasanya dadut-dadut tapi ada ndak ini? Sekali lagi kita ucapkan selamat datang kepada tamu undangan yang berbahagia. Dipersilakan untuk menempati tempat duduk yang telah disiapkan. Dan dipersilakan untuk menikmati santap malam. Sebelum menyantap bilangnya doa tropis doa. Rasa risi suwe arep ditiliki mas yo mas yo mas yo ben janji kopen aja lalen pamrih supaya kajen sajake arep lali wajibane bapakne anakmu rewel wae mbok eling aja komen marang wong kang lancer kuning ajak rojak jeruk sepicok nggak tambah ngantuk nek ramadhan dilalapi berkepatok jak rojak nanas pantase wadai gelas tiwas nglabuhi wong kurang waras gelar apa aja lali wajibane bapakne ayo laras campur sari nastite ori kebudayan kita sami jak rojak nanas pantase wadai gelas tiwas nglabuhi wong kurang waras jak rojak jeruk sepicok nggo tambah ngantuk nek ramadhan dilalapi
requestnya Lapindo tahun 90-an ini masih dikenang. Sekarang kita undang adu skill. Iya. Suaranya Mbak Lina kita bandingkan dengan Mbak Asukiem. Sekarang artis yang bertalenta. Sini Dok. Ini status mau tahu saudara. Janda sudah berapa tahun jandamu nak? Rasa adu skill bos aku rene apa-apane Ora bos. nek apa-apane. Sumpah zong aku. Oh, ora apa-apa. Sing penting mentalnya apik nek kene. Aku semua gak diisin tok. Monggo. Kowe apa-apa duwe? Motor duwe, omah duwe. Sing ra duwe go ra isin. Sing ra duwe gur isin tok. Heeh, kowe jan tukang bersih-bersih juga. Jan gak ndek kemaluan. Ora ndek kemaluan. Ning ya tenan. Engko nek disawar sogol aja didelikke nggon silit. Sogol nyawer. Didum arep nyawer. Lho, Sogol siap. nyawer. Lha iki Lah lagi nek engko njaluk bose kok. kok ke piring dum padha. Kuwi lek njaluk bose. Iki diaturke sik KPJ. Iki saya suwe anggotane saya tambah terus. Tambah banyak. Sebab ketuanya pimpinan, leader Gati. adalah kerjanya nyata. Pokoknya enak opo satset, ada bencana satset. Iki ya enek sing dodol bakso anake kerja ning Endi bos? teng PLN. Tempe LN. Apa? Tempe LN. Wah, Bagian nyetempeli. iki rusuh nek omong kaya ngene iki. Ngomong genahne kok ya. Cangkeme diatur Cangkem sithik. Cocotmu ki nek omong diatur sithik. Lah ya apa Iki bagian. diceluk sik Mas Anu jambu alas duet. Jambu alas. Iki ketuaku. Iki jenenge saiki dilih Nyu Nyu. Patmi. Patmi. Nyu Patmia. Diajeng. Iya, Diajeng Patmi. Saiki ditimbali Bapak Wiyono. Bapak Wiyono. Heeh, Wiyono Kipok ketua Korcam Wajo. Saiki gelem. Bapak Wiyono kire. Ya Allah. Aja kire Kipok. Oh kipok. Ya ampun. Iki jan cangkeme rusak nang ngajab Sukiyem. Oh, iya. Ning kowe dicop ya gayeng yem. Kandhane. Iki kowe kok sing bayar sing di omah ora melu gabung aku. Tenan. Kowe engko lungguhe kudu dileti karena neng-nengan penyanyi telu pokoke. Karehmu. Gelem nek kaya sahur kira gelem meneng dhewe aku ya. Mula. Lah apa? Mula kowe ndek cangkem ki ya sing apik, mula do gething kabeh kowe. Gething yo karemu ora ganggu gendang. Ndi Wiyono Kipok kon rene Wiyono Kipok. Jambu alas. Disepat. Iya. Golek irono. Dadak njaluk dijembut barang iki lho. Aduh. Dijemput ya dijembut Oh aja. jemput. Cangkeme Sukiyemi memang wis. Ya Allah kok salah. Sepatane ndi sepot? Iki player kok ngantuk iki piye? Tak kira jembut. Fokus. Kerja itu fokus. Semua disterilkan. Player kok Jawa, Kalau saline. kau Jawa dek. Nah, ini. Mana Mas Kipo? Coba lo. Iki menungsane mau sak gorene. Boleh iya. Cakal mike. Alah perkewang. Alah. Ora usah nyawer. Ora usah nyawer ya dodol lagi sepi. Oh alah Ya. yu bojomu mbok sangoni 10.000-an ya yu. Ora apa-apa nyawer Lah, iki. Lah yo. Pira-pira ditampa. Nek kok meneh wong degae ini 100 ngono lho. Iki dok wis prai petang dino. Iya apa? Prai petang dino taruh terus iki wong entengan. Lah Deloken KPJ iki agak seprapate. Anggotane ora ukur. Wong sing ra melu KPJ rugi. Alhamdulillah. Sebab KPJ iki ketuane mikirke anggotane. Alhamdulillah. Masuk angin ngentut mumet wae disantuni. ya wong Sukiyem sing rong TV. Ora nek rumah sakit, ora dodol rek loro disantuni. Alon-alon. Duwe gawe dibantu. Iki wis arep gawe gedung. Kupingmu dirungokke. Lah ngene-ngene nyuluk mataku Bos. Oh, matamu kopokno. Yang mau duda dipersilahkan mempersunting Sukiyem. Sing penting dhe pangkalan, Yem. Oh, sing dhe pangkalan ya. Iki cek doiter kabeh kok. Mbah pangkalan wedhus, mbah pangkalan. Wong arep tak jodokke to. Nek ra dhe pangkalan jare mah bos aku. Aku urip susah, engko malah tambah susah jare. Kok ngerti lho, Bos. Ning PLN iki. Mas.
bojone endi, Mas? Tempe LN, Bu. Kak yo tempek tenan to. Tempe LN to. Bahaya. Nggih. Nggih. Bagian apa, Mas? Bagian ngotak-otak, Bu. Kok ngotak-ngotak? Gak ngono Nggih, kayak niku napa namine? nyetempeli. Gak ngono Nggih, kayak. nggih. Nggih niku nggih. Wis Apa yem? Ngetoki niku lho, Bu, ngetoki niku. Yem. Ngethok kempleng. Iya. Nyetempeli. Apa? tempel. Ngetoki, ngetok. Beli. Nyetem. Ayo pen bosmu bosok lambene yo. Yo! Gambaran. Ayo yang mau pasar, yang goyang. Mana pasukan KPJ yang mau joget? Dipersilahkan, ayo. Kelingan jaman penake Sing ndi, Mas? ora kelingan jaman rekosone tresno lan kasih sayangi Iya. karep atiku pengen dadi jodone Sane kok. Esok-esok tak ngaleke. sayange wis duwe bojo Ati loro. nanging aku wis kadung tresno ngelonso rasane ngati Mas Danang aja srei we. karep atiku kepengin duweni Pendi wis lali. 30 tahun ra nyekel ojen kowe. jambu walah sekulite ijo sing digagas duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut Ayo nang. Sumpah wis janji. Janji sehidup mati. Lah kendangannya lah menak. Pandu kepengin Ora bakal loro ganti. Sumpah wis janji. Janji sehidup semati. keras Tenang lan sedih, ayo bareng dilakoni. jambu walas manis rasane senajan dilata enteni randane sayange wis duwe bojo Piye Mas? nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati karep atiku kepengin duweni jambu walas sekulite ijo sing dikagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut New Kalista campur sarinya Indonesia Ora bakal Yo, loro yo. ganti. Sumpah wis janji. Janji
rasane Yang tilas senajan jelas tak enteni randane kelingan zaman penake terus kelingan zaman rekosone tresno lan kasih sayangi karep adikku pengen dadi bojone Iya. matur nuwun sithik. Ya tambah lagi Pak Wi, ini maaf ada gangguan teknisi, tolong kabelnya si anu dulu terus dicek ini ngemse kalau ndak enak soundnya juga kurang semangat ini. Ya, ada yang mau coba cek dulu, kurang keren ini, ndak kayak biasanya, ndak orek ini pokoknya Kalista Serapayu bariki, wes nanggap wong liya kuwi. Pokoknya bagian angkat-angkat kuwi ngertine gur nampa duit ora dikontrol. Iya yang lain lagi. Cek tombol kurang kencang masuk itu di cek soundnya. Mas Nur Nanta dulu. Supaya semangat meriah. Wah, sama anaknya Mbak Eka berdiri. Bapak ejak nyanyi. Ya apa? Iki sone ketoke lah iki rada penak coba kurang kenceng mau. Cik. Ayo. Iki ketoke spesial. Spesial. Anggota KPJ. Iya. Yang sudah meregengakan suasana malam ini. Ini wakili dari Korcam Dayak. Mudah-mudahan dengan adanya KPJ ini kita selalu solid. Amin. Dan Penak iki selalu sana ya. menjunjung tinggi paseduluran yang ada di Betul. Sulawesi Selatan ini. Iya. Mari kita sama-sama menyanyikan lagu KPJ Nyawiji. Oh iya. Bariki Pak Ketua pidato sik terus lagune tambal ban. Apa gen lenggah sik, maem-maem sik. Ya Iki mau dibawani akeh. sik, Mas. Abit mau sore kok ora enek bawani. Iya, dindingane njaluk dindingan apa? Weh, penak iki san-sane ya. Wiwitane aku nderek KPJ. Sik Pak Nur. Nek kok ngarep apik tekan buring nglokori. Ya biasane ngono kuwi. Engko nek apik terus ora enek senine. Oh ngono. Memang tak gawe ngono. Oh iya iya iya. Ben aja ditiru karo Mas Sul. Mbak Eka, bapake dijegeke jamu. Nenek ngomah aja gur gelem nampa duwite tok. Di servis jenenge wong tua kok ya. Soan menyang daleme Bapak Suripto. Ya, kendangnya pijet ger. Lah niki pas iki tibone nadane. Ya. Iku kang dadi ketuwane pancen nyata anggone njaga pasedulurane. Manuke dunekke nang ya. KPJ guyub rukun. Ewako. Ewaku. KPJ susul guyub rukun. Ayo ora semangat ki Nur ya kabeh. KPJ ora lali. Halo bosku. Marang. Monggo Ibu Sugeng Rawuh. Halo Mas Yogi. Kowe iki ketoke glentam-glentem oleh kulkas iki. Weh, kulkase tong gurung Mas Gio. Kang diutamakake sosiale
iki mantep sing mburi. Karo nggih bantu marang anggotane iku ngono kang dadi semboyane. Jan mantep tenan bosku iki ya. Jos pokoke. PC nyawiji dadi siji guyub rukun. Ewaku Ditibake apa iki artisku ayo ngadeg kabeh jumeneng nduk. Jengkar sangka sasana Palenggan gen ketok gayeng. Pokoke ya ngadeg tok wis ketok gayeng ora usah nek diperintah ora bantah karo bose. Perintah penyanyi diperintah kok bantah iki. Arek ngamplop ngimbo ya. Ayo KPC nyawiji sing arek joget ayo. Dijogeti ayo. Asuk yem joget yem. Ayo iki penyanyine joget kabeh ben ketok redeng. Ora-orane tak sawer. Lho tenan iki wong ora iki gone sedulur Mbak Siti kan iki sedulurmu to. Adikku wedok, Mas. Lah gene adu wedok mau disangone buke pira kok nggo nyawer. Alah gur 3 lak kok. Oh 3 lak. Mantep kene. Ha, wis siap 3 lak iki. Ayo dikoplo ben gayeng ayo. Koplo ya. Ben ketok semangat. Iya. Iya. Ayo Dok, juga Dok ya. Ayo. Yo. Iki mau Jane tenanan apa ora iki? Yo. Ayo. Ayo yo. Sawarane disiapke Mas Nur. Mana syutingnya disiapkan Mas Tris? Nyukrel. Lengan bingung goleki KPC nang Sulawesi najan adoh tak mung nuruti silaturahmi areng saiki ketemu KPC kompak selalu koyo sinenggal pati KPC pancen organisasiku yen pancen wis tresno KPC sedulur padha dijaga aja tansah gawe gelo KPC ben tambah tromboko KPC guyub rukun KPC guyub rukun alhamdulillah koyok ngene iki KPC pancen nyoto pasedulurane ora beda-beda kabeh kuwi dadi sedulure asik
goleki KPJ neng Sulawesi najan atur takaran nuruti silaturahmi bareng saiki ketemu KPJ kompak selalu kaya sindal KPJ pancen organisasiku yen pancen wis tresno sedulur KPJ padha dijaga aja tansah gawe gelo KPJ ben tambah tromboko koyok ngene iki KPJ pancen nyata pasedulurane ora beda-beda kabeh kuwi dadi sedulure matur sembah nuwun Bang Jo. Nggih, niki wonten sasmita saking Gandok. Request ada tali asih 100.000. Alhamdulillah. Ini request lagu Kicau Mania. Kita namanya didengarkan oleh artis-artisku yang kondang. Mbak Eka Sanjaya Lopez, Mbak Lina. Iya, duduk dulu Mbak Lina. Mbak Lina ini sudah tua tapi suaranya masih maknyus. Nanti yang ganti siapa kembali kalau sudah pensiun kayak saya paling 5 tahun lagi nih. Cari generasi penerus. Kamu ndak ada? Cari yang muda-muda yang berbakat, nanti kita adakan lomba menyanyi campur sari. Nanti hadiahnya yang bagus 2 juta. Kicau Mania. Habis ini nanti wakili dari Bapak Ketua untuk kasih sambutan sebentar. Walaupun sepatah kata, jangan pulang dulu KPJ. Tentunya ini acara dari kita untuk kita. Acara sakralnya sudah selesai semua. Tinggal acara suko parisuko. Acara hu'a hu'i. Jengklek-jengklek kenawet nom. Nek ra jengklek ngerti tua setruk nyanti pelayune. Harta melimpah, mobil, rumah banyak untuk apa? Ya, jadi kita harus juga bersenang-senang. Kaya Mas Nuryanto iki apa-apa duwe, mobil duwe, omah duwe, warung telu gelingan sing ora duwe gur siji, ra isin ra tau nyawer. Ora apa-apa Mas Nur. Sing ra duwe gur siji ra isin. Ayo Kicau Mania. Goyang baik ah. Ayo. Mega gede kemet. Jebol tuku kok suarane ra enak kabeh. Ayo iki. Ayo volume. Ayo yang mau goyang mana KPJ? Syuting di syuting dulu.
langsung nemu lingkuh kene sik. Oke, burungku datang, hatiku senang, burungku datang. Lagu dek ya enak-enak, wae. Iki lagu ciptaane sapa Mbak Eka? Burungku piye? Burungku gater, njaluk dilolohi piye? Iya memang lagu itu yang penting lagunya unik-unik. Yeah. Yang penting untuk bisa memeriahkan acara malam ini, yaitu nanti beliau Bapak Suripto saya undang untuk mengasih ucapan selamat untuk kepada kedua mempelai. Semoga senantiasa keluarga besarnya Ibu Siti dan Bapak Kosim selalu diberi kesehatan, umur panjang dan selalu mendapat naungan dari Allah Subhanahu wa taala. Ini ada Mas Rahmat, lagunya Nemu dulu. Habis itu baru sambutan dari Bapak Ketua, walaupun sepatah kata mengucapkan terima kasih dan ucapan selamat tentunya. Mas Rahmat lagunya requestnya Nemu. Ini sawarannya 1.200.000 tapi bagian pasar 10 hari ini. Potong ayam. Pokoknya Bang Jolinggo duit gilingan, ayam, sewa mobil, cilok, campur sari, neng ranti bojo iki. Bapak Suripto kuwi pokoke bosku jan saiki mantep iki anak buahe ra ukur. Aja do mlisik foto-foto nyuget-nyuget terus nanti jam 1 pokoke engko. Ayo. Nemu yang merasa bisa langsung maju Mbak Asri di Mbak Yunda. Ini artisku yang paling cantik. Yang paling mantap. Ada juga lagu Beno. Ada juga lagu Dadu-dadu dipersilakan. Pacar cinta tresnani tinggal aku kowe kamu dadi tompo ngobati hati sing loro muga ikhlas nopo tekan besok nganti tuwa. Ayo Mbak Ina sini. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mbok semangati ngucap iroku sing rebes milih. Papujane ngati kinaryo kembange wangi. Sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati nemu sliramu ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ana kowe sing ngancani.
Muga selawase dadi siji. Matur suwun Gusti Iki ngrungokke musik apa wong nangis iki mau. Musiknya piye to anu ndi bandi. Ora ilirna sik nang monggo Pak Suripto menika kasih sambutan buat adik kita Bribda Ali Prasetyo. Saya sudah merintih adik kita Lista Dwi Syahra. Monggo walaupun sepatah kata mohon izin Bapak Ketua. Nggih. Ucapan terima kasih tentunya kepada adik-adik kita yang sudah berkenan hadir dan bapak-bapak ibu mohon maaf apabila hiburan kurang berkenan di hati bapak ibu karena mungkin ya ada sedikit gangguan teknisi mohon dimaafkan karena ya tidak selamanya itu baik karena ya ada sedikit mohon dimaafkan. Moga Bapak Ketua Suripto pakai pantun dulu Bapak Suripto supaya tetap semangat paguyuban Ngudi Rukun KPJ ini semakin ke depannya semoga semakin mantap. Monggo mriki. Karo ngredem suasana sik. Nek ngene jane ya apik banget sone kok. Nek muni kok teng krotek kaya monggo didampingi kalih Pak Ketua selaku pengurus pembina penasehat monggo wakil terutama itu wakilnya mana di kirinya Pak Ketua atau kalau itu semua itu bukan SOP bukan standar tapi itu aturan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Salam sejahtera untuk kita semua. Kami atas nama KPJ Sulsel mengucapkan selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warohmah. Alhamdulillah sekali bahwasanya ini yang punya hajat Ibu Marsiti adalah anggota KPJ Sulsel dari Korcam Wajo. Dan semakin lama KPJ Sulsel semakin kompak, semakin guyup rukun selalu. Biar tidak tegang, ini saya mau bacakan pantun nasihat untuk kedua mempelai. Bunga mawar tumbuh
berseri. Harumnya semerbak di pagi hari. Komunikasi yang baik setiap hari agar tiada sakit di hati. Jadi nanti kalau sudah menempuh hidup baru harus ada komunikasi antara suami dan istri, jadi tidak ada terjadi kesalahpahaman dalam mengarungi rumah tangga. Nah, ini yang terakhir pantun doa nggih untuk kedua mempelai. Burung elang terbang ke timur. Elang terbang mencari mangsa. Semoga pengantin hidupnya makmur, damai dan bahagia selamanya. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo anggota KPJ, ini lagu wajib KPJ nggih. Monggo Ibu Menu, nah, tambal ban, monggo sing badhe joget, monggo ke depan, nah, kita joget sama-sama untuk memeriahkan acara di malam hari ini. Monggo. Monggo Mas, tambal ban Mas. Monggo pasukan joget KPJ Sulsel merapat. New Galista. Kami keluarga perantau Jawa mentermakan persaudaraan, mengedepankan sosial kemanusiaan. KPJ Sulsel Keluarga perantau Jawa guyup rukun dalam segala hal, bersama dalam suka dan duka. New Galista KPJ Sulsel guyup rukun wago. KPJ yo ramah kokoh tak tergoyahkan. KPJ jauh semakin jaya, kompak satu tambah remboko.
Loh Mas, piye to Mas? Ayo terus. KPJ Sulsel Guyub Rukun. Ewako. KPJ. Monggo Mbak, berdiri semua Mbak artis. Pak Ketua mau nyawer ini. Bersama dalam suka dan duka. Ora pas. KPJ Sulsel. Keluarga perantau Jawa mengutamakan persaudaraan, mengedepankan sosial kemanusiaan. KPJ Yugalista Guyub Rukun. Ewako. Lawerane. KPJ. KPJ, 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 ya semakin Sama tegak kokoh tak tergoyahkan. KPJ, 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 ya Semakin jaya kompak solid tempat remboko. Tempat remboko. Tempat remboko. tambang remboko, tambang remboko. Asik, KPJ Sulsel Guyub Rukun. Ewako. KPJ Sulsel Keluarga perantau Jawa bersama dalam suka dan duka. KPJ Sulsel Keluarga perantau Jawa mengutamakan persaudaraan, mengedepankan sosial kemanusiaan. KPJ Sulsel Guyub Rukun. Ewako. Yugalista KPJ, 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 jos semat bersama, tegak kokoh tak tergoyahkan. KPJ, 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 jos semakin jaya kompak solid tanpa remboko. tambang remboko, tambang remboko, tambang remboko, tambang remboko. Lanjut Mas, lanjut Mas, lanjut Mas. KPJ Sulsel Guyub Rukun. Ewako. Yugalista KPJ Sulsel keluarga perantau Jawa Guyub Rukun dalam segala hal, bersama dalam suka dan duka. Namun ini
Sudah KPJ, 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 Jos sukses bersama, tegak kokoh dan bergoyahkan. KPJ, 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 Jos Semakin jaya Kota Songit tambah remboko. Oe tambah remboko, Oe tambah remboko, Oe tambah remboko, Oe tambah remboko. KPJ Susel Guyub Rukun. Matur nuwun. Jih, monggo tambah melih. Cinta merah jambu, Mas. Monggo Mas Hardi. Mas Hardi monggo pinarap iki monggo. Cinta merah jambu versi KPJ. Monggo. Mas Hardi. Siap, siap. Monggo Mas Pendi. Monggo. Monggo Mbak Indah maju ke depan. Asoy. Mana Mbak Endah? Sini Mbak Endah. Mbak Endah, monggo Mas Parjo. Cintaku pada KPJ, cinta hanya pada KPJ. Rinduku pada KPJ, rindu saat bersama-sama. Lihat KPJ sukses bila bersatu kompak sekali.
cintaku pada KPJ, cinta KPJ, rinduku pada KPJ, rindu saat kumpul bersama. Goyo progon. Hewaku. Iya, masih mau tambah lagi. Mana Mas Limin? Mana Bang Limin dipersilakan. Mas Subri. Iya, ini tenagaku yang tenaga skill, tenaga di Pasar Terong. Biar semangat. Mana Mas Subri, monggo. Disupport Mas Fendi. Nanti Mas Sodik juga ada selaku ketua KKSM dan juga ketua seremonial. Terima kasih Bapak Haji Gino dan ketua KKSM, ketua apa lagi itu PKJ Bapak Abdullah Trianta. Terima kasih. Mana Mas Supri? Dan semuanya saya istirahat dulu sebentar. Nanti tambah lagi. Mana Mas Supri? Ayo kalau duduk jangan pakai lama. Satu. Gerakannya gerakan militer. Mas Pandu. Oke, yang lain dipersilakan. Lagu jasa, lagu apa? Yang mantap. Hah? Kawin kontrak. Dikontrakkan di mana? Rendah. Semangat. Rendah biasanya semangat, ira semangat. Tak sawarnya rendah. Ayo, mana Wendah tak sawarnya? Nah, 50.000. Oke. Bilang apa? Terima kasih. Ya, untuk semangat Jora, semangat piye ngono lho. Ya, lagunya apa Mas Supri? Kawin kontrak duet maut Mbak Indah dengan Mas Supri. Oke. Yang lain langsung saja. Tidak apa-apa menyumbangkan lagu. Nanti Mas Parno siap-siap. Cinta sejati, Katresnan sejati. Ya ini sudah bagus ini. Sudah mantap. Mana pasukan joget? Monggo para pasukan joget. Kasih. Ayo pasukan segala, monggo. Hey. Cantik wajahmu yang rupawan, tak akan
Ayo goyang semua. Hei, hei, hei. Mas Naryo sama Mbak Nyupati. Hei, mana dia? Hei, hei, Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun pas kawinnya ku bayar kontan. Alasan kawinan, hijab kau belum mandang, si rambut tangisan, terharu aku nyawang. Ayo Mas Rahmat goyang asik. Hei, minta lagu apa Mas Rahmat? Tapi gunung apa sih? Hanyalah untuk Asik-asik. Asik-asik. Tresno Studio. WA 08124544 481 hubungi. Langsung kalau mau penuh. Video syuting. aduh adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenal, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adikku sayang. Jangan kelewatan, cintaku iki yang muncul sawolan. Ra ono maneh kata sayang-sayangan, mergo janjine yang mau kawin kontrakan. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun pas kawinnya ku bayar kontan. Alasan kawinan, hijab kau belum mandang, si rambut tangisan, terharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Selamat datang dari Kota Maros dan baru Mbak Jamilah dan Mas Yatno dan Mas Harul, Mas Dedi. Jatuh cinta beneran. Cintaku ini Hanya untuk kamu. Ya, kita undang dulu dari Kota Pangkep Mas Suparto. Nanti dari Kota Baru Mbak Jamilah dan dari Kota Maros Mas Yatno sudah berkenan hadir semuanya. Terutama terima kasih tentunya kepada hadirin tamu undangan semua yang sudah berkenan hadir. Saya mewakili dari tuan rumah yaitu Ibu Siti mengucapkan banyak-banyak terima kasih yang telah mengucapkan berdoa restu ucapan selamat kepada Bapak Bribda Arif Prasetyo. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Mana Bapak Suprapto dari Pangkep? Monggo. Habis ini Mbak Jamilah dipersilakan untuk mencicipi hidangan.
Dan tentunya kita ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Bapak Ketua KPJ Sulsel yang sudah memberi rezeki kepada anggotanya. Sawaran semua kaum luar biasa. Mana Mas Partono dari Pangkep? Oh ini di depan, monggo. Monggo bosku rapopo, pokoknya kita kayak waktu semua itu kita hormati walaupun bagaimana. Monggo. Ini Mas keluarga besar Pangkep ini saudara saya ini alhamdulillah sehat selalu bosku. Nah, ini anaknya yang dari mana dulu itu? Luar biasa Dek, sukses selalu ya. Jaga mamaknya nah. Iya. Selalu temani, semoga sehat selalu, diberi umur panjang, awet ngomong putu-putu nih. Oh calon arep rabi. Oh ya alhamdulillah tak dongake. Moga itu jodoh sing luwih apik. Monggo Mas Parto. Diwakilke sinten? Oh, diwakilke karo Mas Parno, katresnan sejati. Iya. Mana istrimu, Mas? Oh, Mas itu cari di sini, Mas. Kalau istrimu kurus cari yang gemuk. Kalau istrimu gemuk cari yang kurus. Mana yang enak? Mbak Jamilah, mana Mbak Jamilah? Sugeng rawuh Mbak Jalimah. Wih, monggo laturi ndahar nggih. Mangke laturi sak entawis dono swanten nggih. Mas mana tadi Mas Sutik? Oh sebentar, sabar dulu. Mas Naryo, lagunya Bang Bang Tot siap? Iya. Sama Mbak Nyu Patmi. Iya Nyu. Sake konco. Nyu Patmi. Halo mbak-mbak yang cantik. Wah. Mana Mbak Nyu Patmi? Apanya? Sabaran sudah dapat 1.250.000. Ini tidak ada, nanti dibagi. Bagi rata. Sukiem tidak bisa bergerak untuk nyolet. Siletmu kok sabaran tok. Gon kotang. Ora enak. Iki dormuk ora tidit. Dodol ya sepi. Spray perang petang dino. Iya. Lagunya apa bosku? Lagunya apa cantik? Monggo katresnan jati satset nyambut gawe. Kaya gondrong naknu piye tukang player pekok monggo dijogeti, monggo. Ya Mbak Jemar. Ayo jengklek, yo semua. Mbak Elsa Doli. Monggo Mbak Elsa. Yo. Sewindu suwe lawase. Yo. Kowe lunga ora. Bapak Agus, Pak Haji, matur sembah nuwun. Wong ayu, Mbak Egis. Ayo, pancalmu badruk. Munggah Wayanganmu ngeridu atiku.
Cagaknya ini gondrong cagak tiangnya. Alah, ya, dilapisi bangku ya. Ya lanjut. Aja semalam bagus tresno iki orang bakal layu orang suwi aku balik bisa sumane ana ing sisimu. Kibore wis tekone siji. Untung Kalista iki kibor duwe telu. Merke tulisane New Kalista kabeh. Rusak siji ngomah enek. Rusak siji ngomah enek. Oh, alhamdulillah. Iki mau lali ora dikoki panjinan iki Mbak Siti. Ora tak ijabke enek sing ganggu. Ning ya ora apa-apa. Kalista iki agek laris soalnya. Ayo lanjut. Tarik. Sesora campur sari New Kalista.
mari amung siro sonabani nggih matur sembah nuwun Ibu saking maros niki monggo katuri sowan lenggah ingkang sekeca sinambi mirsani campurannya Indonesia New Kalista. Dan selamat datang kepada paguyuban KPJ Sulsel yang dipimpin oleh Bapak Srepto KPJ Sulsel Gia Berukun Hewaku lanjut halo Mas Gianto matur sembah nuwun. Mbak Jamilah sampun siap bosku. Monggo Mbak Jamilah kula aturi jengkar saking sasana palenggahan. Saking kudu duet maut kalian Mas Sahrul. Iya, jauh-jauh dari sono kita hormati. Jogetmu nomor 1, nanti Bapak Suripto mau ngasih hadiah door prize. Terima kasih tentunya kepada Bapak Ketua KPJ Sulsel Pak Suripto, luar biasa. Orangnya sosial, dermawan, loyal, royal. Jadi kita dukung sama beliau. Semoga beliau sehat selalu, panjang umur, murah rezeki, dan dimudahkan segala urusannya, dan dilimpahkan rezekinya, diberi kelancaran, amin ya rabbal alamin. Monggo Mbak Jamilah, artisnya Mbak Elina. Ini adalah satu letting dulu, satu letting Sejatrate tahun 2021 ini ya. Gerakannya masih jos, tendangannya masih mantap, pukulannya masih oke. Acoy. Lagunya apa Mbak Jamilah bosku? Oke Mas Marji, Ketua Pamter Ranteng Taluk, ya luar biasa. Oke siap, ya alhamdulillah. Tamune ora amat iki mau nganti umpet-umpetan. Mbak Marsina, Mas Rahmat sudah saya kasih lagunya Nemu. Dia nemu tapi akhirnya bahagia. Orang karuan musiknya tadi karena ada gangguan teknisi. Nanti kita ulangi lagi. Nanti nemu lagi ya Mas Gondrong, Mas Fendi. Lali janjine. Ya lali janjine duet karo Mas Sahrul. Ayo digayeng nggih pokoke bengi iki. Nah. Kendang mereng digunakake. Iya. Mas Dedi, Mas Yatno, Sugeng, Mas Gianto. Bosku lagunya apa bosku? Ibu Ketum jangan pulang dulu nah. Pokoknya tunggu anak-anak buahnya dulu. Kalau ketua pulang bagaimana anggotanya nanti? Cek cek. Oh, oh. Sugiem, mau disawar. Sawar kene Mbak, kene Mbak. Hei.
Set. Yo. Denok Mas. Ya ada-ada kok gursak lagu. Telur apa-apa. Ucapan selamat tentunya kepada kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah warahmah, berbahagia dunia dan akhirat. Dan coba adik kita cepat diberi momongan ya. Ya oke. Mas Lamsor. Kita joget asik rame-rame yo. Sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal terusake ibarate saisi kowe sing tenan ojo kuwate sayangku ning kowe ra iso disete ora bakal luntur ora bakal aku tembus tekan kayangan krungu swaramu
Oke. Terima kasih Mbak Jamilah yang jauh-jauh dari sono, dari Kota Baru. Oh, arek nyawer ya kok enggak ya, alhamdulillah disawer. Nanti dibagi sama-sama taruh di piring. Supaya yang lain tidak cemburu sosial, semua nanti taruh di piring. Jangan ting selintut. Wongnya ayu-ayu kok nek ngerti duit do ting selintut ora pareng. Ndak dukani sibu, nggih. Iya, yaitu ingkang hamengku gati panjenenganipun kadang kula nem Dimas Kosim. Requestnya lagu Mekarlah SH Trate. Ya, yang mau juga dipersilakan, yang mau duduk ya dipersilakan, yang mau minum ya monggo, ndak apa-apa. Yang penting situasi aman terkendali. Dulur-dulur bolo-bolo ngaturaken sugeng rawuh para tamu. Kawula atur kagem dicekeco kan dimardu-mardikaning penggalih saha ngrahapi pasugatan ingkang sampun sumadya. Kula mewakili tuan rumah Bapak Kosim Sohyi dan Ibu Siti mengucapkan banyak-banyak terima kasih tentunya yang telah memberi ucapan doa selamat kepada kedua mempelai, insya Allah menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah. Ayo artisku yang suaranya landung berdiri, Asyad anu Mekarlah. Iya, yang suaranya. Oh iki Mas, iya Mas Tejo. Oh iya. Mas Tejo lagunya apa bosku? Oh mengke mawon Mas Sute. Nanti saya kasih lagi bajeng loncat bosku untuk solo sepel, untuk gerak fisik biar sehat. Ayo Mbak Lina semua berdiri artisku, tidak pakai lama-lama. Lagunya Mekarlah SH Trate. Selama matahari masih bersinar, selama bumi masih dihuni manusia, SH Trate tetap jaya, kekal abadi untuk selama-lamanya. Manusia bisa dihancurkan, manusia bisa dimatikan, tetapi manusia tidak bisa dikalahkan asal masih setia dengan SH Trate. Mbak Jamilah ke sini. PSHT jaya. Ayo satset. Satu dua cek. Ojo lalut-lalut. Izin Mbak Jamilah berdiri. Monggo. Mbak Jamilah. Mbak Jamilah berdiri monggo. Yang merasa warga SH Trate monggo berdiri. Mbak Lina di sini. Iya. Jangan pakai lama. Mohon izin dulu semuanya. Iya nanti habis ini bajeng loncat mau solo sepel Mas Sotek biar warga tahun senior dia. Tahun 95 dia. Yo.
satu lagi masih bersama campur sari New Kalista. Sedulurku, ini juga lagu Satrate. Mohon untuk berjoget dulu di sini. Sedulurku baru ini Bang Sutek lagunya oh nanti ya. Jadi oh ya Pak Yatna yang mana? Oh MC-nya Bang Gabi ya. Mungkin mohon izin Mbak Jamila mau nambah lagi monggo. Iya sedulurku. Iya. Sedulurku ya oke. Saya tentunya selaku pimpinan campur sari New Kalista mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada hadirin tamu undangan semua yang sudah berkenan hadir. Oke. Yang mau berjoget berjengklek silakan saja. Yang mau menjuang lagu silakan. Kalista untuk panjenengan semuanya. Mas Tejo, siap bosku. Mas Kosim, ya. Sopo ki lali jenenge bolo kowe iki. Mas Lembok. Kowe pupung yahne njaluk lagu apa aja bubar kok agek njaluk ya. Dicepote kabele agek njaluk. Oh Lintang Asmara bariki ya. Sampai nyanyi dong. Siap. Oh siap. Tak tunggu balimu karo Lintang Asmara. Oke siap. Iya. Ayo lanjut. Sedulurku. Mantap. Minuman bergizi. Mengandung zat besi. Iya. Asik. Sedulurku dulu. Sedulurku dulu baru Lintang Asmara. Ndak Bapak ayo. Sedulurku. Habis ini Lintang Asmara. Enak ora? Lagu Satrate. Ireng-ireng kuwi klambine. Ah itu. Kain mori iku sabuke. Mas Kosim. Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau minum susu. Ireng-ireng kuwi klambine, kae ori kuwi sapuke.
spesial buat Mas Kosim. Spesial buat Mas Kosim dari Sentra Desa Kota Makassar dan Kabupaten Maros. Iya, terima kasih kepada saudara-saudaraku semua. Tolong dipersilakan untuk duduk sejenak. Ini ada request dari keluarga besar KPJ. Besok tepatnya jam 7. Mbak Lilis, anggota KPJ Korcam Wajo, akan operasi yaitu mengangkat penyakitnya. Penyakitnya adalah tumor ganas. Dan semoga beliau besok diberi keselamatan dan diberi kesehatan dan diberi kemudahan. Mohon kula nyuwun doa aminipun. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ahli sayyidina Muhammad hamdan sakirin handam na'im handam ayyuku bil majidah ya rabbana walakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa ajmi sultanik. Allahumma lil muslimah muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ayahi minhum al ahwat innaka qaribun mujibud da'wat. Ya Allah ya Tuhanku, berilah kesembuhan ya Allah Ibu Lilis, dan semoga keluarganya memberi cobaan ini diberikan ketabahan ya Allah. Amin. Ya Tuhanku, diberi kesembuhan ya Allah keluargaku dimanapun berada, dan semoga senantiasa Allah selalu menjaga dan melindungi ya Allah. Allahumma inna nas'alaka salamatan fidin wal adbatan fil jasad wa jadatan fi ilmi wa barakatan fil rezeki wa tabatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa barakatan maut. Allahumma hawin ala fil sakarati maut wa najata minan nar wal afain dalisab. Rabbana tasirubana fatahaitana wahab lana milatunga rahma innaka antal wahab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Rabbana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya, terima kasih tentunya kita sudah mendoakan walaupun kita tidak bisa sebetulnya, tapi ada amanah dari keluarga kami. Doakan semoga Ibu Lilis besok operasi semoga diberi kelancaran, diberi kemudahan, dan semoga senantiasa keluarganya dikasih cobaan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi ketabahan. Amin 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 ya rabbal alamin. Oke, kembali ke laptop, kembali hiburan lagi campur sari New Kalista Entertainment, didukung oleh video syuting Tresno dan juga seni tari Tata Rias Ready Ronggo Channel. Oke, Bojoloro. Oke, habis lo Bojoloro. Izin kemudian, sok perintah. Ini kenalkan, beliau ini adalah Dan Ramil Taluk, Bapak Mayor Rohmat Agus Hidayat selaku Dan Ramil wilayah ini jadi aman terkendali. Beliau adalah orangnya, walaupun dia punya pangkat tinggi tapi tetap bermasyarakat. Itulah menjunjung tinggi dalam hati orang Jawa. Di mana langit kita injak, bumi kita junjung. Salah, bumi kita injak,
langit kita junjung. Oke, Bojoloro langsung lintang asmara, langsung apa mau? Sempuk mau apa mau? Ais tuwek lali. Apa pok lagu pok mau? Oh tak tunggu balimu. Oke bro, ayo Bojoloro dulu, set nyambut guys. Apa Sukiem? Sukiem. Kowe tak bayar 500 ora nyanyi ra apa-apa. Nggo genep-genep. Kowe aja ngosek golek sawaran mbok dhelike dhewe. Kumpul piring aja mijeti. Kowe nyekeli barangku nek tangi asem tenan. Hah? Ora kowe nyekeli nggonku ae apa? Jaluk tak tengi sisan iku. Ayo iki tukang kibar apa turu iki? Bojoloro. Ayo tetap asik. Ayo buka ini. Joget gak usah malu-malu. Ayo yang mau joget, mau nyawer juga boleh. Mas Loh, Mas Bojoloro, Mas. Ayo Ju Kribu. Ayo goyang. Ju Kribu. Langsung saja Mas Sempok tak tunggu balimu. Baru Mas Tejo lagunya Lintang Asmara. Oke, tak tunggu balimu. Artisku mewakili satu. Sukiem bisa? Ya bisa. Ayo duet sama. Ada yang mewakili tak tunggu balimu? Tidak ada.
Kita ucapkan selamat datang mohon izin Bapak dan Ramil. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih yang sudah berkenan hadir dan Ramil untuk memberi doa dan restu kepada adik kita. Dan semoga keluarga besar Bapak Kosim dan Ibu Sidi besok acaranya diberi kelancaran dan diberi kemudahan. Amin. Tak tunggu bajimu. Golek mix tak jadi. Cik, ayo. Ayo Pak Sukim. Dari Bang Sempok. Terima kasih Bang Sempok. Bu Haji undur atas-atas, matur suwun. Pak Jamila selamat jalan. Pulang.
iso sedina sing yen kuwi keputusan aku ora bakal mundhari lungamu aku wis lilo yen sliramu lunga senajan dodo ngumpet loro aku ra kuso menging sliramu sing tak jaluk jujur hatiku muga sliramu ra kuso senadyan atoh ing kono sliramu tansah kumantil ana mripat lan dodo budalo tak tunggu balimu yo wong cek sak repot ya dipedhot. Maafkanlah wahai sayangku. Tapi ra apa-apa ya. Wes. Wes. Oke, baik. Player-player pekok kabeh lho. Playere loro pekok kabeh. Pekok kabeh. Tapi ya ra apa-apa ra nek player iki agek kanggone sabar. Iya, wis ra apa-apa. Saiki Mas Tejo, lagune apa bosku? Lintang Asmara. Ya, monggo. Monggo digoyang Mas Pri. Oke. Makin malam makin malam. Baru jam berapa ini? Baru jam 11.01 masih ada waktu 58 menit 9 detik.
matur suwun Mas Tejo. Monggo Mas Sugeng, monggo kembali ke Seragenan. Masih ada waktu, ini baru jam 11 4 menit, masih ada waktu 56 menit 11 detik. Iya. Kembali Seragenan, monggo kendang miring, monggo Mas Sugeng, digayengke Mas Sugeng. Spot gen ketok gayeng. Aja nganggo diabane, pokoknya nek penyanyi di spot, pemain di spot. No. Habis ini nanti Mas Darto Sugeng 2 lagu. Gue nyingkat waktu nek penyanyi wis tekan nggone langsung diputus. Aja suwe ya. Monggo. Imbuhan, monggo ning. Matur nuwun MC. Iki lagi teko nyanyi. Nggih, mengke Mas Darto siap-siap. Tembang kangen kendang miring. Gede Mas Kosim. Monggo Mas Kosim diramekne. Ayo Mbak, karo Mbak Lina wae suwera temu. Masalan nyanyi. Ayo Mbak Tumi duet wae. Ben gak ngantuk. Kok nyanyi kok mani piro. Ayo Mbak. Mana sawi? Mas Darto.
siji maneh dipleroki. Engko bare Mas Darto. Ayo. Wis separo dimiring, separo dikoplo ya Mas yo. Habis Mas Darto, Mbak Patmi kebelet. Oh nggih. Tunggal melih Mas. Ayo dipleroki Mas. Mas Kosim ku ben gak neroki aku ku. Mas Kosim. Ayo ndarene digayengke. Nggih, mengke. Kula tunggal mawon mengke mpun. Ganti Dek Asri. Oke, Mas. Nggih monggo. Ayo Mbak Sri. Asri dipleroki wae. Engko nek sampean gak dipleroki Mas Kosim neroki sampean lho. Ayo. Dipleroki engko bar kuwi kebelet mpun. Mas Darto. Ayo Mas. Suwe engko ndak ndang bubar engko. Dipanggil jurakane. MC ini ben turu dhisik ora apa-apa, gantine ya enek. Ayo Mas Darto, monggo. Monggo Mas Darto. Gala-gala Mas. Mantep gak, Drong? Ayo los, mulai Drong. Monggo, Mbak. Gala-gala.
kasih Mas Darto. Langsung Bapak Samto Roro Jonggrang. Terima kasih Mas Darto. Monggo Bapak Samto Roro Jonggrang. Mbak Patmi minta kebelet, Bos. Ya, habis ini kebelet Roro Jonggrang dulu baru kebelet ya. Masih ada waktu, monggo. Bos minta izin kebelet dulu, Bos. Tidak, Roro Jonggrang dulu, Roro Jonggrang dulu. Roro Jonggrang dulu. Wes ning kene sak lagu ngatek sik joget sik. Kok langsung Roro. Harus ikut MC. Roro Jonggrang. Sing njaluk Roro Jonggrang ora gelem lho. Monggo Pak Samto Roro Jonggrang. Jonggrang sik, Bos. Nggih, Jenengan sesuk jek ning kene aman. Dikasih kesempatan. Lah iya, ora aku. Roro Jonggrang, Mas. Ora aku, Mbak Pat.
matur suwun. Mas Samton iki sing ngersakake gebelet sok sinten wau? Mbak Patmi monggo tesih wedal baru jam 23:32. Ya kebelet. Ada yang mewakili monggo nek mboten tetep MC. Mas Parno monggo. Kebelet Mas Parno. Oh, Pak Nur. Cek. Cek. Ayo kebelet gek juket kabeh gek rampung. Mosok. Loh, sampai pagi enggak apa-apa kok saya. Tenang aja. Iki lagune rada keras. Rada keras. Ketoke rada. Monggo Mas Gondrong kula pun kebelet. Ayo Mas. Ayo Dik Fatma kene digayangke. Wis suwe ra ketemu aku. Ayo melok joget kene. Alhamdulillah. Bagaimana? Sehat? Amin. Ojo suwe-suwe, ora adem. Alah wong kebelet tok ya angel. Angger ndang butohe dibleske rono ya wis rampung. Iki lagune iki lho lagune iki. Yo ndableske yo. Yo. Ketoke kaya tenanan. Aku nyenengke dulurku lanang Jawa iki. Wetenge ben ora gedhe, tak olahraga malam.
telepon Mas Nur lagi, masih ada waktu. Masih ada waktu 15 menit 11 detik. Pokoknya jam 12 tepat kita beristirahat. Caping gunung, Mas Rahmat jaluk caping gunung. Monggo caping gunung. Mas Rahmat ngersake caping gunung. Ayo ndang Rene sing jaluk. Ndang Rene sing jaluk. Wis, Mas wis. Rahmat. Saiki tak bagi Rahmat. Engko Mas sapa Naryo lagune Bang Bang Tut karo Mbak Nyu. Patmi. Ndang Rene jaluk. Mbak Nyu. Nek ora tak ganti. Patmi. Diganti AO apa piye? Mumpung iki jene wektu sak lagu kas ayo. Yo!
Kang sepatu gelang. Oke, terima kasih. Akhirnya lagu Capek Gunung kita akhiri pertemuan kita dulu. Kita ucapkan terima kasih kepada tokoh masyarakat, tokoh agama lingkungan RT RW Babinsa, Kamtipmas, keluarga besar Bapak Kosem dan Ibu Siti. Saya mau izin dulu. Akhir salam berada berjabat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.